kasih. Matur suwun. Semoga ridha Allah. Semoga berkah. Sing penting ngaji. Niate ngaji ya. Bali neh ngaji ngatur jiwa. Ngaji ngadidik jiwa. Ngaji ngabasuh jiwa. Ngaji terakhir niku apa? Ngajaknya nyawiji. Pirang-pirang ngaji lamun durung ngajarne ngajak nyawijake Gusti Allah ya durung ngaji, berarti nembe dongeng. Wong ngaji tauhid wedo dadi urip niku mung dongeng. Allah bae ya tuh. Allah iki lho dongeng. Didongengne wong sejagat. Tapi sing didungne beli jelas. Jelas boleh. Sing dongenge Allah sing didongengi wonge ning ndi ngono lho. Lamun dodok-dodoke ning ndi ngono. Sekian ning endi lagi ngapa baris apa ora jelas. Sing penting Allah, kok sing penting Allah. Awet dongeng rasakan dana. Dari dulu Allah sing penting, liyane Allah ora. Tapi biasanya mboten Allah ora penting, sejene Allah luwe. Lho, beneran mboten? Wes ringkes nggih. Ringkes. Laire kula jenengan nggih. Kudu rumangsa diawasna Allah zahir. Paham? Halo? Hei, duh, lali baik. Baleni lahire kula jenengan kudu rumangsa diawasna Allah zahir. Paham? Nah, sekian diwalik. Batine kula jenengan kudu rumangsa diawasna Allah. Batin, Allah lahir apa batin? Tuh kan, angel kan? Allah itu lahir apa batin? Dohir apa batin? Dohir batin. Jaba pun jeru? Awal apa akhir? Lah nek awal akhir jabat jeru iku Allah, lah menungsa piye? Tuh, angel kan? Ayo tenanan nih. Menungsa ya duwe menungsa duwe zahir. Allah ya duwe zahir. Berarti ana zahir loro, siji zahire Allah, loro zahire menung. Supaya ora ana zahir loro, loh, jelas no? Menungsa zahir kudu diawasi zahire Gusti. Mudeng enggak? Halo? Paham betul? Batine menungsa kudu tansah diawasi batine Gusti. Lah nek zahir Allah, batin Allah, awal Allah, akhir Allah, menungsa ana enggak? Ayo muni ora ana ngono. Ngomong ae sekian. Beli ana, tas ngono tabuk. Nggih, sing tas muni ya berarti langka, menungsa ku langka. Sing ana Allah. Iya. Mengkonon sih, awal Allah, akhir Allah, zahir Allah, batin. Pas ngono ditabuk wong. Mengkel enggak? Mengkel. Ya enggak sih, takon tenan iki. Mengkel enggak? Ya napa mengkel jare ora ana. Nek ngono sing ana iki sing ditabuk ta sing mengkel iku mau. Paham? Ini matur ka menungsa ora ono, tas ngono dijejek wong, dugal. Dibebodo wong, nyewot. Diapusi wong, beli terima. Nek ngono sing asli iki sing ditabuk apa sing ora terima mau? Paham karepe? Jadi menungsa urip iki kongkon ngatur kuwene mau. Dudu niki.
Tapi biasae menungsa mung sibuk ngopeni raga sampai kelalen ngopeni ati ngopeninya, padahal sing disawang Allah ragane apa nyawane? Lho kan? Raine apa atine? Oh, saking bablas hakikate wis tak resah ngopeni raga, bar ngono setahun radus. Iki opo? Wong kok kaya ngono ya? Iki misal ben sakti jarene. Sakti apa? Saking hakikate sing penting Allah terus ra kerja. Iki piye to? Saking hakikate sing penting Allah terus ra molah. Tapi cangkeme ora metu kebule masih bingung. Piye to wong ya? Berarti kelalen karo ngaji hikam menungsa duwe makom loro iki lali. Wes saya ulang. 3 kali. Menungsa zahir kudu rumangsa diawasi Allah zahir. Nek diwalik zahire Allah iku diawasi karo menungsa zahir. Iki piye zahir kok diawasi zahir? Secara qadiriyah baleni neh, nggih. Latifah 1 bunyi Allah jangan sampai lupa. Latifah 7 jamiul badan jangan sampai lepas. Kok masih mang-mang bae, masih bingung bae, masih keder bae, masih beli mantep-mantep bae, berarti latifah 1 lali, latifah 7 ucul. Akhirnya beli ngandel. Paham? Balik nih. Lamun latifah 1 lali, latifah 7 ucul, beli bakal ngandel ning jamiul. Nanti wirida kayak ngapa? Jelas nggih? Ya wong goloke landhep tapi pas bacok rangkane ora diuculi. Balik nih. Sing landhep iku rangkane apa goloke? Lho jelas kan? Sing landhep ki ragane apa nyawane? Lho iku ngandel ora ngene. Jane ngandel tapi kok ora mantep gitu. Jane ngandel gitu. Kok ora mantep mosok mengkono sih. Mosok mengkono. Baleni neh. Sing landhep goloke apa rangkane? Sing biasa goloke, sing kanggo bacok goloke, rangkane mung minangka kanggo jaga-jaga supaya aja ngelarani. Tapi nek pengen bacok balik nek wani nggak nguculi rangka iki. Ora wani lho marai. Ora wani nguculi rangka iki ora wani. Dikongkon lebur badan dadi cahya ki moh. Wis badan ya badan, nyawa ya nyawa. Loh. Apa jamiul badan itu bukan nyawa? Jamiul badan itu ya nyawa, nyawane nyawa kudus. Paham ya? Tungane jane ya hafal, ya Robbana. Oh, hafal beli. Wis lancar sampean. Ya Robbana ya kudus sahilana bil fulus duit abang jadi hafal ya, hafal kabeh. Wes minggu sik sedelat, minggu setitik karena mau juragane cerita Pak Endang, Bapak Endang Jaya jare kapesan nih, ya apes mawon. Tiba ning Temanggung nggih. Kecelakaan numpak motor jadi di rumah sakit. Jadi akhirnya ngeten sani. Pesen mawon ya. Lamun kula jenengan kok pengen lunga, bagian parek. Eretan wetan kulon parek ora. Wetan mengkulon, kulon mengwetan. Senajan parek aja ninggalna bismillah syahadat sholawat. Paham ya? Arane gak alangan lah kasing weruh. Matur gak parek, itu belum tentu. Bener kan? Sing adoh slamet basan lunga parek malah nyungsep anak kan?
Lah ya akeh ku makane. Nggih, pokoke jenengan nek arepan numpak motor, arep lunga. Numpak motor, numpak mobil, numpak kereta, maca donga. Minimal bismillah, syahadat, sholawat. Ditambah baleni neh dongane aji lempit. Apal enggak? Kuwi marahi. Nek kula jan bisa nglempit klambi karo nglempit duit bae marahi. Nek nglempit bumi ra iso marahi. Wah nek nglempit klambi wis saben dina, nglempit duit saben dina, tapi nek nglempit bumi. Nggih. Ya wis bareng neh ben eling. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi alal qalbi hatta yurwaha. Bismillahi alar rukabi hatta tuqawwaha. Bismillahi alal ardi hatta tutwaha. Apal? Dereng. Terus apalmu ki opo? Gak tenan yo. Kelawan nyebut asmane Gusti Allah ing ngatasé apa mau kolbi ati. Aku arep lunga nyebut asmane Allah, nyebute sak jerone atiku. Lho, moga-moga sak dawane perjalanan ati kula digawe ayem. Nek lunga ke atine ayem bagian atuh gak tenang bae beli sasa dong jogian tekan boten tenang Allah. Nggih. Nah saiki Cikawung Semarang 3 jam ngandel gak? Ya ngandel lewat tol kok. 3 jam Cikawung Semarang 200 kilo lebih. Padahal ya ora banter biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nggih, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Terus diwaca kowe mau. Kelawan nyebut asmane Gusti Allah ing ngatasé kendaraan sing tak tumpaki. Moga-moga kendaraane kula niki kuat sing awet miang tekan balik. Oh, alar rukabi hatta tuqau. Aku nyebut asmane Allah ning kendaraan. Moga-moga kendaraane kula kuat lho ngono. Sing nomor 3 bismillahi alal ardi. Kelawan nyebut asmane Gusti Allah ing ngatasé bumi sing bakal tak liwati. Moga-moga bumine dilempit. Siap? Ya wis, 3 dina aja mangan. Tenan nek 3 dina kuat ora mangan halah wer. Sekali-kali nyoba ngoten lho. Nek wis tau buktena nembe ngandel. Oh tenan. Nggih tenan. Yo senajan setitik tau nyoba ngoten lho. Dadi mungkin nembe ngandel, nembe percaya. Wis balik neh.